suruh ngunyuk. Ae. Piye sayang? Piye? Kayak buyar kok lagi buyar. Cek suwe kae lagi jaranan. Iya, wis apa buyar kowe. Heh ya. Kes dulu guys. Tapi dulu pernah. Mati kalung timbang purek gak usah ojo mindik marai abape wangi bah mindik bi bah bebar nganu kayak kegen nganu bedal nih kau ojo jalo kau orang roh kau jenis apa nganu paketan nggak gua aku paket nyai kilo bah ojo bah kue berarti di dokter no gigi entek 650 tuh elah ngeri ya. Mbak aku lek aku supply wae dadi piro tuh siji ya dadi siji suwene kaya rancang gaji. Iya mbak, dalam telepon. Apa mbak iklan? Iklan. Podo mangan mindik, guys. Mindik.
minum Kak. Pasti kurang ajar nah. Oh alah ya ya. Baru mau kesini aja nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh awakmu masa kono salam disauri kok diseneni yo. Yo iki tak parahi. Lah iya, wong salam ki hukume? Hukume dibesti. Heeh. Wong nyauri hukume? Pasti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepurane nggih engkang lagi muntal. Apa lah ya iki? Kok yo Pak. Dar ngisor greng ta lho, sewekre Bu Jalek Bu. Wes sewekre iki iki. Injih sadherekipun kula aturi sugeng kepanggihan kalian seni bareng Supo Handoyo mijil saking mriki mawon nggih memeriahkan Hari Kemerdekaan Indonesia. Tak oke. Apa? Hah? Orang itu menjadi salam tahu. Dia sopo tuh. HUT RI. HUT RI. Hot tukumu. Hei. Wong mulai. Kek. Kek. Yang kena salto. Oke. Tap saya sehoba. Eh. Asyik betul. Tapi apa salto pero? Tapi. Barongan. Dak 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 dak. Tabuhi. Eh, tabuhi. Iki lah madang ae tabuhi lah. Baru ana mau nyamanyu lah lipkel. Ben. Beno. 66. Kita tampilkan artisnya dari Supo Handoyo. Ada Beno dari Kota Bojonegoro. Akan menampilkan sebuah atraksi salto dari atas top. Ada berdoa saya. Hei, salto, salto. Kena. Buka. Iki wis. Yo. Eh, sitae ayo. Alah salah magrib. Allahu Akbar. Wedok poso adzan.
sini le cangkian kandang. Ayo sen wis masa Jakob ngomong ning kene ku ning jero ayo ning kene siap mantepnya di depan di bintang tangannya di pinggang siap Mas Eki kasih Mas. Oke, saya wes Mas Yogi kasih Mas. Iya. Iya kira-kira. Kering. Kering. Oh, tak tapuk cakep Mbah Yogi. Atau. Yo. Kita bu, lah yo lang, tak tapuk, kalau kering lo, nyobrok ini yo bo, kok tak kok kini ai, mau buka kasih ini kigo ya, nonton kau. Jadi tutupin berpate, yo, mau jengkel kok inget yo kan. Siap Mas Yuki. Keimas kalah salah medel ini pemanasan menit pertama hey. Tambah level Mas Yogi kan maju siap gerak tegak gerak berjejer seperti pulau-pulau siap gerak untuk jarang businden kenyang ayo siap gue buhar kayak bisa oleh ya lagi sesuai aik kok jangan mancing lho sih aku lho kono itu aku santai tak bagi kok buka yang mau lho eh kok kono aja kok bayi apa ini ini gue lho ini Hey!
Bos. Iya. Bos. Lho kok ker? Mbok kayak dimeng. Mosok iya. Piye ta ki mang Bang Sapri urung dadi ya iya Pan yo. Kok iso mulih. Duh. Kan ning kono gak ono. HP ono malah. Ngapa? Duh. Kuwi yo iya. Urung kuwi ki mangan beling yo mangan apa jenenge klopo yo mangan kue bareng kok kadene lemes men kowe wis mangan purung mang Bang Sapri kalau urung mangan tak kaplok ke kumpul apa ne wong ijek dik lagi tak jabut mang ayo tutup sik lemes tutup sik ah kaki kok. Come on, come on.